Halo guys, selamat pagi. Wis do tangi urung. Iki aku arep masak menu simple satset nggo sarapan enak bergizi dan gampang. Iki bumbu-bumbune wis tak tulis yo, nangko bisa dicatat. Langkah pertama kaya biasa yo, panaskan sedikit minyak lalu dilebokke wis kabeh wae bumbu-bumbune. Nek wis agak mateng, wis rada-rada bau-bau harum ngono kuwi, masukkan air. Nah iki bintang utamane guys, iki ikan patin tak godhog sik ngene iki. Nah engko nek wis 3 menit 4 menit gitu ngono kuwi to, gek tak cemplungke ning nggon kuah bumbu. Nah ngene iki kabeh cemplungke dadi ben menghilangkan amis. Iki sadurunge wis tak lumuri nganggo jeruk nipis karo garam ya guys. Dadi tak lebokke kulkas iki wis resik. Nah tahap terakhir kita kei tomat. Nek neng omah eneng kemangi, daun bawang, seledri boleh dimasukkan. Iki aku ndelale gur ndek tomat guys neng kulkas. Dadi ya wis sak enenge wae. Terus seasoninge aku rata ke video iki. Wis kaya biasa wae. Pokoke uyah, moto karo mrica. Wis jadi deh. Wes ngene iki nganti blebeb-blebeb siap dikonsumsi. Nek umpamane arep pedes yo kari dikei lombok utuh. Tapi gandeng iki nggo bocil-bocil yo guys, dadi ora tak kei lombok. Iki menu cocok di segala cuaca, arep panas, adem, sumuk. Oke. Tadi jangan lupa recook ya. Semoga video ini bermanfaat. Dadah.